lar angel cangkemku muni lar. Adelar iki adilane pinter sugih beres. Iya no. Pinter sugih. Pinter karo sugih iki dadi satu. Alhamdulillah. Kowe ya ngono, kowe nyambut gawe ngene iki gawe sapa jajal? Ya kanggo keluarga, kanggo bojoku. Mosok? Heeh. Berarti kena bojomu ora bojo? Dek iki bojomu ora bojo. Nganu ternyata tinggal ning omah, Pak. Lah, berarti kowe ora mencintai istrimu. Ben mendoro. Ndoro apa? Awakmu ngerti apa ora? Bojomu kulite awireng. Ngono kuwi kudu dicintai kuwi iki bijak lho kaya bapak-bapak ibu-ibu dolan. Lah kok wedok tok. Lah lanang ning ndi iki kita? Aku curiga, wong kene iku mesti ngene iki lho. Sing delok wong wedok-wedok akeh, sing lanang ora ketok. Ketok dikon jaga parkiran. Tapi tenan, pomone kowe dadi milih dadi wong lanang apa wong wedok ya, Jan? Aku yo jelas. Maksudnya piye iki? Enggak cara wong milih, pomone kowe urung dilairne milih dadi wong lanang wong wedok. Aku milih yo tetep dadi wong lanang. Wah, buego.